Apa arep pedang kuning sih? Oh iya. Bebas sutradara, Dalang itu sutradara. Monggo. Mau Dik. Ayo, menyimetasi Dik. apa? Beb. Ayo Beb. Cin. Walah, Wis. Beb, Cin, Hani, aduh. Ya. Sweetheart, Melompat. Seng. Lah. Nah, wis. Nah, ngobrol dulu. Nah, Minta apa, minta dinyanyiin apa. Alah Janis. Kowe ora pengen kok salah ra tok jak. Oh, kok ora dijak to, Dang? Kuliah, Mbak. Oh, kuliah. Mau kuliah. Jenenge cinta yo di papan yo di. Oh. Yo. Woi. Ora apa-apa. Nggih Pak Dalan iki wonten dawuh napa nggih? Anu mboten enten, Mas. Rika mulih. Ora. Pedang kuning. Oh Nggih. nggih. Dibawani napa mboten? Dibawani Derek dibawani mboten apa-apa. Langsung bar dibawani langsung digenjleng mawon nggih Mas ben gumyak. Nggih. Wah, seneng sing gumbyak-gumbyak kok. Mulai yo kepiye, Cik? Mas nyuwun tintingane nggih. Nggih. Sepiro, Mas? Bene. Delok aku. Nadyan wujud timun paksi agawe palining berantak halus manis merak hati. Jangan kok mau neng kene. Kok meneng wae to ngomong Dek, let muni. Lagi bowo. Wasa wegan kula lana golek isi podang jenar. Kamu udah berapa lama ya sama Gading? Nah, iki. Bisik-bisik wae. Pinten sayang? Aduh. Anak-anak ini. Pinten nggih? Pinten nggih? Pinten? Nggih pinten? Dipaske wae. Wah, iki nek bar iki ngejak gelut iki. Ngejak segel. Wis piro, Ding? Piro ayo bedek? Berapa bulan, Ding? Kalih minggu nggih. Napa 3 minggu? Oh, baru 3 minggu. Halah, saya nyare. Nembe nandang kasmaran. Iya. Anyar-anyar kaya ngejak gelut. Yang ngajar siapa dulu? Kamu apa dia? Lagi. Oh iya wes. Aja gelem wong wedok aja gelem ngoyak ya. Nah, iya. Mboten ngoyak kok di DM riyen nggih. Oh, ora tak DM yo. Di follow riyen. Tak WA langsung kane aku ki. Oh. Oh iya. Dan pokoknya arep ngerti kisi-kisine Gading niki takon Mamas iki. Udah pengalaman. Pengalaman. Bangga. Ibu krungkep. Tiba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tambah Oke, jas. Oke. Batek tau ket mau. Muga-muga selamat, muga-muga selamat. Oh, aku nek Mas Jaipong langsung mawon nggih. Mau langsung dangdut. Mas Jaipong. Goyang. Nggih. Mas Jaipong namanya? Mas Mas- Mas Jaipong ngono Mas lho karo Gabres. kancane. Mas Bayu. Mas Gabres. Mas
Gabres. Iki engko ping 3 ra apa-apa kok, Mas. Ping 4, Mas. Ya, modang kuning langsung dangdut. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasa. Kendel aku seneng. Ngamuk kayak gue. Yang belum maju satu tuh tinggalan tuh. Ya. Moga-moga tesenten sing panitia wae. Gubuk Asmoro. Oh, Gubuk Asmoro.
Gubuk Asmara iki. Monggo Mbak Nabila. Mbak Nabila. Iki ya nek karo Mbak Retno mau ya foto kaya kakak adik. Kakak adik. Jambe Sinidan. Iya, wis dasare irunge apa jenenge? Bangir. Bangir. Nah, iki ya anteng padha karo Mbak Retno ini ya. Waduh. Klecam. Retno kok anteng. Nah, ini dikasih bawang enggak? Bawa apa langsung? Monggo nderek Mbak Nabila. Bawa. Bawang ya. Nah, biar kelihatan seperti apa keridanya. Nah. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Tak kasih suara cowok ya. Ayo Dan. Ayo. Ayo. Sak lare. Dani. Niki mangkel gender pripun niki? Ora usah digendari. Mbut. Lingsem pun. Yen ke mutan. Wah ya, ces. Karo sapa meneh ayo tunjuk. Sapa? Abimanyu, Di Abimanyu. antara Abimanyu. Yoko. Abimanyu. Abimanyu. Niki, Sing ngerebab, Di, di. sing ngerebab. Ah iya iya banyak Abimanyu. Aku ya ora perlu aku. Lelampahan Kang Kawuri. Lelampahan kang puri. Ya. Iya ana dalang to iki kayane. Jalan. Kabeh dalang. Iki lho sik saya kata ireng. Nah, Ah, niku nggih. Cepet ya kamu. Ayo. Dalang. Keri dhewe alah. ayo Mas Wisnu. Ya no. Tresno tulus ngono wae. Tresno tulus nyadyan ning gubuk asmara. Sip, Mas Wisnu. Yo. Lanjut mainkan. Yuk, yuk. Mbak Nabila.
Oke. Matur nuwun Mbak Nabila. Matur suwun menika sampun dipun aturaken sedanten Mas Gadang, Mas Gading, Canggih Yulimbo. Dene kegosekan menika nek misale kekathah nggih kurang sae kedadosanipun. Ingkang baku niku lakonipun. Menika wau suka parisuka supados sedanten kemawon saged bahagia nggih renoning penggalihipun lan mugi-mugi saged sedaya pinaringan berkah barokah sampun rawuh wonten mriki ingkang nanggap nggih ingkang diparingi berkah ingkang kathah pakhirun lan keluarga lan sedanten kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sembah nuwun nggih Mbak Elisa. Sama-sama Mas Gadang, Mas Gading. Sukses buat Gadang-gading, semangat siapapun supporternya, yang penting kalian terus mendalang ya. Siap. Dilanjutkan. Matur suwun. Sampun. Enak. Kepiye, Mak? Lakone isih dawa. Iya. Ya wis ayo. Nderekke Ratu Gustimu ngombyongi nganten Ndara Bagus Lesmana Mandra Kumara. Iya, Mak.
tansah marep pamoring sukma sukma sinukma ya winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati datan kawuwusa ing mapan ing bangsal pengrawit negari Ngastina Nata Mandura Prabu Baladéwa ingkang hangawe sangganing para nayaka lan punggawa negari Ngastina kagiyating para nayaka lan para sata kronyat saking palenggan lakune pating gendadap pating panjlak malih golek kalah Ijel sangking jroning praja mapan ana ing madyaning alagaku ngentosi anakku Lesmana Mandra Kumara ewadene nembe sak menika Bapa Durna ketingal wonten ing bangsal pengrawit negari Ngastina. Nger nyuwun pangapunten wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kula tenggo dangu sanget lah kok mboten medal-medal saking kasatriyan Saroja Pinangun ngantos kula utusan ayaka negari supados njujul Lesmana Mandra Kumara. Lesmana wonten dawuh sesuk meneh iki rak yo nek ditunggu karo wong tuwa aja sakarepe dhewe. Inggih nyuwun pangapunten. Kula ndelok limbu anwa. Ning kowe iki duwe kewajiban diombyong tekan kasatriyan Madukara. Aja nyepelek iki. Inggih saken dawuh malakas laraos sing manah kula daya-daya pinanggih kalian calon bojo kula pun Jenaka Ati kula sampun boten kuat ngampah dhateng mubal babaling raos kula kang tan bangkit pinambeng mila dinten menika kula suwun supados sampun ngantos gagal anggen kula badhe dhaup kalian Jenaka Ati ora bakal mergo Janaka mesti mitung yen to aku sing lumarep ana ing kasatriyan Madukara luwih-luwih ana Bapa Pendhita Durna kuwi gurune pamanmu Janaka ora-orane Janaka bakal wani karo Bapa Durna. Inggih mila dinten menika gandeng sedaya sampun rampit kula nyuwun sampun ngantos kedangon
Monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Paman Janakawa. Yo. Ning rasah nggawa jaket ngono kuwi. Manten kok nggawa jaket kuwi ora wangun. Adem Dewa. Ademo kaya ngopo iki lak ya kudu diampet. Kowe iki calon nganten, kudu sing gagah perkoso, ngetokke yen kowe iki wong lanang tenan Lesmana. Inggih saken dawuh. Sapa sing mani jaket? Sapa sing ngenehi jaket? Munyuke ning buri kae yang sengkune. Paman Sengkuni sampeyan niku pripun? Ale wau nembung nglih kula. Ken mados ke jaket, akeh pun to. Ah niku enten jaket, terus wingkinge enten tulisane Linmas sing ngoten. Nggih empun. Walah, paman Sengkuni sampeyan wong tuwa kok ana-ana wae. Wis, Lesmana. Ayo, budal ana ing kasatran Madukara tak dereke, aja kesuwen mundhak njongkengke kawibawaning wakmu ing Mandura.
Anjraing kanggo Sweta rum kasiliring Samirana amri Sekar gadung kang mangambar Ungas gandanira Bung Sekaring bawana langgeng anakku ngger bocah bagus Setyaka padha raharja sak praptamu saka ing kasatriyan Tambak Mas sowan ngarsaning pun Rama ngger noni nggih Rama tansah pinaringaning kawidadan ing sambe kala sawanipun ingkang putra pun Setyaka keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun paduka Kanjeng Rama Prabu ya ndak tampa nggih gawe gedhening atinipun Rama ora lewat pangestunipun Rama wae tampanana kula pundi saengga jejimat paripe mugi ndaenana dateng gesang kula Rama iya ya mung rada gumun dene sowanmu ana ngarsaning pun Rama didherekake karo atmajaning sun si Setija Bumanara Kasura inggih Rama kasinggihan mekaten keparenga ing putra ing Traju Tresna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun paduka Kanjeng Rama Prabu iya Setija ndak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana ya nggih nggih kawula pundi dadosa jejimat Angger Setyaki Angger Setyaka katuran Karaharjan Paman Garbara Ciwilujeng bekti kula kunjuk Paman lho nggih kula tapinggir Angger Setija katuran Karaharjan Paman Garbara Ciwilujeng bekti kula kunjuk Paman nggih kula tampi dawah sami-sami Setyaka kula Rama ana parigawe apa nggih dene jeneng sira kula sowan ngarsanipun Rama mara gage matura teka sowanmu dadak dikanthi kadangmu ing Traju Tresna kok sajak sowanmu ki mengku wigati to nggih inggih wale-wale menapa Rama astunipun anggen kula nyuwun tulung kalian Kakang Mas Setija Bumanara Kasura menika namung badhe nyataken rembag kula anggen kula badhe monjo atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu kosik to kosik lha iki rembug sing kepiye to nggih inggih kula menika rumaos sampun ngancik diwasa mongko rincang-rincang sakbarakan kula menika sampun nambut silaning akrami mila sawanipun ingkang putra pun Setyaka wonten ing negari Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking paduka Kanjeng Rama dene dinten sak mangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara Setyaka kula Rama netepi tetembungan opor bebek mentas awake dhewek sira bakal dhaup kelawan sapa nggih yen to bancen wis ana ceceking rasamu nandukake rasa tresna kelawan sawijining wanita marata gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu anakku nggih Setyaka inggih wale-wale menapa Rama lumahing bumi kureping langit menika boten wonten wanita ingkang keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka boten sanes namung kadang kula kiyambak inggih menika pun Yai Janakawati atmajanipun Paman Janaka ing Madukara inggih saking menika Rama sowan kula wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Rama menika wonten suka lilaning penggalih dinten sak mangke keparenga rawuh wonten ing Madukara nglamaraken pun Janakawati mugi keparingna dhateng ingkang putra pun Setyaka Rama Prabu kosik to Setyaka kula wonten dawuh
Apa sira ora krungu pawarta kang wis sumebar warata? Yen to kadangmu Jenakawati sak temene wis pinacangake marang Atmaja Jodipati. Putrane pamanmu Si Werkudara kakangmu Si Antasena. Apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antarane Jenakawati lan Antasena? Dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati. Setyaka ngreksa marang kanalindraning pun Rama, ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata Ndarawati. Aja nganti tingkah pakatining putra ingkang bakal ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup kelawan Jenakawati paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal duwa sedyane anakku lanang Si Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kula misahake bebrayaning Jenaka lan Antasena, iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning Rama ing Dwaraka. Setyaka kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang retaning bawana kula ingkang putra pun Setija Bumanara Kasura ingkang monjo atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Setija darbe atur apa nggih? Ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Yayi Setyaka menika putra paduka piyambak. Mongko nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi dening kadang kula Yayi Jenakawati. Lajeng wonten puripun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama. Mugi sak mangke angginakna panguwaos paduka jagat nyekseni jalma ngakeni jer paduka menika titising Sang Hyang Wisnu. Bodho kresnane ning Wisnu niki ora bodho. Kula kinten Paman Janaka boten wantun handhuwa dhateng kepareng paduka menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena. Kula kinten boten badhe kawratan. Paman Janaka mesti badhe maringaken inggih menika pun Yayi Jenakawati tinampi dhateng Yayi Setyaka. Duh, Rama Prabu, napa mboten saru dinulu ing atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak, putra Narendra Gung Binethara ing atasipun namung kepengin dhaup kalian setunggiling wanita kimantaka paduka mboten nayub yani miwah mboten angraja ingkang dados gegayanipun Si Setyaka. Menapa inggih namung semanten kegiatanipun Narendra Ndarawati. Jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Narendra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun. Ketitik atmajanipun piyambak kepengin dhaup kalian Jenakawati, nanging paduka malah sajak ngawrataken dhateng Si Antasena. Saged kula wastani bilih paduka menika Narendra ingkang kagungan watak bancindhe banciladan. Menawi para kadang pendhawa dipun bancindhe, nanging menawi para putra keluarga dipun banciladan, menika namanipun paduka Kanjeng Rama menika madeg dados tiyang sepuh ingkang boten adil keluarganipun. Bathara ya jagat mangestungkara. Setija kula wonten dawuh Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana dene kula wantun kumalancang matur ingkang kados mekaten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Malah semune kowe narbuka marang paningale Nata Ndarawati. Dosa apa kang bakal tak sandang ana tetembungan anak polah kuwi bapa kudu kepradah.
Mongko Setyaka duwe gegayuhan dhaup karo Jenakawati yen to pancen kowe mengkono Setijo. Pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku sing ndhaupke Atmajaku yen to kateman aku ora bisa ndhaupke Atmajaku doh nyono cerak nyono bakal mestani yen to Nata Ndarawati kuwi ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten. Wah jan marem raos kula. Dimas Tyaka, kula wonten dawuh Kakang Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa kang dadi gayuhan. Waduh, waduh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu. Dene Paduka sampun nulusaken menapa ingkang dados pamotahipun ingkang putra. Dandana cara nganten Setyaka. Ndak irit sowan ana ing kasatriyan Madukara tak tembungke Jenakawati. Ngestaken dawuh Rama. Setyaki wonten timbalan. Kakang Patih Udawa ayo derekno budal ingsun kelawan atmajaning sun Setyaka apa dene Sestijo prapteng jabaning rangkah. Suwi kula dherekaken Kang Prabu. Monggo sinuwun kula dherekaken. Setijo, Setyaka ayo budal dina iki monggo Rama kula dherekaken. Monggo Rama kula dherekaken. Tuti lamun katututan
lamun mangsah prawira digdaya Narangkono magawe garira wang-wang wah durung suwe barisane para Sata Kurawa lumaku budal saka negara Ngastina katemjuh iki lakune Setyaki yo dasar kepara nyoto ana wigati apa saiki genti aku sing takon ana wigati apa kowe ngirit wadyabala Sekar Sepapan liwat dalan kene Setyaki aja takon karepku ku arep nendi ayo kowe gage mikira sumikira iki wadi tumrape sapa wae kena tak ibaratke kowe kuwi bakal dadi dom sumuruping banyu wah yo gedhe sujanamu Setyaki babamu oleh yo bajut ora oleh bakal tak ruda parepeksa ora oleh lewat kene nanging boleh lewat kene nanging kudu iso nyempal bau kiwa tengene Setyaki babu rawa ora minggat kok ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu maju sejakah nek pengen tak tidak bakal tak sempal baumu kiwa tak glitho sirahmu rondo bojomu salase urip Setyaki Kartopar yo asik wah boy Setyaki sangat
Oh. Oh. Tubak mati. Somigat